taha habi wil taha. Terus apa mana ya? Lali aku. Oh, dur gedur kis digi dia dur. Yo kan ning kene di daerah nanti ya. Sok nang omahe ta? Iya paling. Arahnya marane tolong sing ae. Wah, anjir. Jangan kayak kardi ku ya. Oh, sik. Meneng to ono kardi kono, kono iki gede. Makane ayo dikudu arek iku. Iya kardi, si Taiwan. Sapa rek ngantem rek? Lah, iya kan? Iya kan? Apa sejane rek? Sopo ngantemane iki? Iya. Oh, lama. Kapok kon. Wo, kon arek, tak kira lak sopo, kaget ya aku. Ya iyalah, kate sapa maneh lah kudu kita berdua ya jahil ini sing kate mengerjai si Kardi. Kabut aku luwe. Iku ono terong ibu. Endi? Iki. Cejamu hali. Sama-sama. Masa-masaan ae we yo. Iya, ayo. Endi tapi teronge gak ono ngene. Iku, Jo. Iku gede kok. Teronge dada. Oh, no. Gini rame ae iki. Apa alek merame? Ketemu wong iku. Ayo wis, nyolong terong. Apa? Dek kono gak ono mari. Gak ono ning kono teh. Iki lambe lombake pisan enak, Dek. Nyolong lomba ambek nyolong terong. Ayo. Ayo wis. Semute akhirnya. Oh wis ayo wis gak usah kakek acara wis. Ayo. Lupa cabut kan, Pak. Duh, suara iki. Cepetan. Gendeng kan iku. Apa wis loro kabeh digawe. Tiba. Coba tiba. Ketemane sopo iki? Anu. Kamu gede. Waduh, sopo iki? Ayo terus. Ayo Pak, gak iso. Tibake luas yo iki. Woi, iki iku sowan. Golek sing gede. Gede. Wah, iki mana ji? Coba. Oh iya, aku coba sih iki. Wah, iki. Iku nih, pinggir nih. Gede kok. Kok kontolmu to? Wis cukup ta? Saene ayo. Kurang. Ndek ndi gak ono. Kono sithik nih ayo. Coba. Kono kabeh iki marine. Oh, coba cilik. Gede ngawur kok. Lombok gak, lombok. Gak usah we lomboke gak ono. Nambah siji ya tarungnya. Semut-semut kabeh rek. Ayo nambah siji. Ayo. Ayo cepetan ana wonge. Loh, wis aja akeh-akeh ana wonge lho. Ta